Ani. Paling yo coklat ndang kode pose yo. Lah aman lah, itu mau ngono ndak. Es teh manis wile. Apa? Wong anak nih? Enak kalau nang ngarepe lho dirupui yo. Aja sih. Iki rene sik. Dikil sik. Ayo, Mas. Ini tengah. Kayak kau. Kok dasi wis dhewe. Nak tengah ngono dasi es teh iki. Saya tak wangi. 6 Jebule pinggir kok tengah kok repot sana. Oh, nggih. Yo padha wae. Ya iki jak iki. Iki anak nukus nek iki iki. 1 2 3. Iki gendera gak sok pepet-pepet ya. Apa? Pepet gendera. Nanti, Pak. Saka 16-an. Guys, katanya yo. Kenaikan nusuk. Yo. Pak. Go. Ini baru gang tengah guys, soalnya tadi jam 10 baru mulai, jam 10 pagi.
Getek iki. Lebet. Papua kuwi wong Papua. Kosong. Tekok bosem. Tekok Mbak Yum. Enak wong. Teni. Di wong palu-palu. Dak. Dak. Ting. Bayaran. 4 meter.
Tinggi 365. Angka 16 35 10 cm, tingginya 350 cm. Guys, besok lanjut lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kerja cuma 6 jam guys.